Salah setunggal Yayi monggo. Mumpung menika pun Kakang kaiden dening Gusti. Menika wiwaraning kamulyan tasih binuka dening Jawata. Namung menawi Yayi Prabu sampun milih salah setunggal boten kenging dipun lintokaken. Monggo. Ratu setunggal Koko Prabu Kresna kaliyan Ratu Sewu Negari jangkep sagamanipun. Mangke rumiyin. Badhe kula manah rumiyin. Riyen dipikir sik sing penak. Dinam-nam dining-ning tenan. Ampun ngantek kleru milih. Mengke nek kleru milih mengentuk anduk cilik kali sabun. Apa to sababe Sri Nararata Dwarawati Tapa Nendra wonten madyaning Makambang ing cipta meminta kawan Bathara ingkang akarya jagat kasidaning lekas badhe tumapak ing perang ageng Baratayuda Jaya Pinangun. Lasin tata ingkang kepareng lenggah mungging ayun ugi angeningaken cipta menika ta warnanipun panengah Pandhawa satriya Madukara ingkang kekasih Raden Janaka ya Raden Herjuna ya Sang Pamadi Kuntadi ya Wibadsuh wis kinudrat Sang Hyang Wisnu binelah panitise dadya Kresna lan Arjuna upama kembang lan sarine geni lan urupe upama sesotya lan embanane mila tatana momoka yen to wong agung kekalih tansah manekung manungku puja nuwun marang purbane kawasa datan kantun para Pandhawa ingkang lenggahé muntat pambayuning Pandhawa nata ngamarta Maha Prabu Sri Puntadewa ingkang lenggah ing wuring gedhang karang yayah lir prayit neng kewuh kadang panenggak Pandhawa satriya unggul pawenang ya satriya Jodipati Raden Harya Werkudara ya Sang Bimasena ya Bratasena ya Sang Wayuninda Gandawastrat Maja pamekarsing pasiban muragil Pandhawa kembar Raden Angkula miwah Raden Sadewa arep sidhem permanem tanana kang samya nyabawa kaperbawan wong agung kekalih dene romangsah semedene nuwun marang purbaning Bathara kedadak rikala semono wonten cahya kekalih cumalorot saking Dirgantara lah menika ta warnanipun Sang Narayana milah Sang Pamadi mangsa saking kayangan Suralaya sigra manjing marang anggane sowang-sowang Koko Prabu pengayoman kula Koko Prabu bingahing manah kula tanpa pindhan dupi paduka Kanjeng Koko Prabu Dwarawati sampun kepareng wungu saking anggen paduka tarak Bratanendra Koko Prabu ri paduka kula dalasan para kadang Pandhawa sanesipun nyadong deduka ingkang kathah karana anger ridho anggen paduka katemben kewala tarak brata ambuk bilih wonten kalpatan kula Koko Prabu pidana menapa ingkang badhe kula sandhang kula namung tansah ndherek kepareng paduka Kanjeng Koko Prabu aduh Yayi samiyaji kadangipun Kakang Yayi estunipun kadang kula para Pandhawa mboten lepat. Saestu mboten lepat Yayi malah kepara pun Kakang rumaos bombong karana menapa
kadang kula para Pandhawa ndungkap lan ngertos menapa ingkang dados gegayuhan kula. Liripun pun Kakang nindakaken jejibahan menika mboten kangge pun Kakang pribadi nanging sedaya menika muhung kagem kadang-kadang kula para Pandhawa ingkang badhe nindakaken jejibahan luhur netepi jiwa kasatriyan mangrurah satru murka. Mekaten Koko Prabu. Inggih, Yayi. Wah, Kresna criteng kakangku. Piye Werkudara? Janjane aku iki wis jelek, bosen nggonku nunggone wong turu. Urung karuan kapan tangine. Mulane aku ya njaluk pangapura kapeksa jlamprong sing tak uring-uring. Janaka sing tak undhamana jaring akune jlamprong karo Kakang Kresna kuwi sedulur sak pambudi Wisnu Benelak panitise. Muka yen to jlamprong kuwi mau ora bisa nusul kawan Kakang Kresna nanging nyatane bareng ditindakake bisa kasembadan sawetara bisa gawe marming atiku Kresna kakangku. Kuwi ora dalan. Kadangku Yayi Werkudara iya. Yayi Samyaji kados pundi Koko Prabu? Dara Kresna kakang apa? Lawan sira Yayi kembar. Wonten timbalan ing dawuh Koko Prabu, wonten dawuh Koko Prabu. Inggih Yayi. Gawe saking panyeng kuyungipun kadang-kadang kula para Pandhawa anggen kula darbi gegayuhan saged kasembadan menapa malih pun Kakang sineng kuyung kelawan kadang kula Yayi Arjuna. Yayi. Pun Kakang estanipun namung manekong manungku puja nuwun dumateng purbaning Jawata. Kasidaning lekas menggah badhe tumapaking perang ageng Baratayuda Jaya Pinangun. Karana pun Kakang inggih badhe nindakaken jejibahan luhur. Ing mangka Yayi. Perang menika mboten baen-baen. Perang menika dipun wastani perang suci menika perang kadang mungsuhe sedulur. Menika langkung awrat Yayi. Menapa malih tumrapipun ingkang Raka Dwarawati ingkang minangka dados pamungking Pandhawa. Awrat rasing manah kula pramila kula tumunten minggah kayangan Suralaya. Sasampunipun mekaten gawe saking panyeng kuyungipun para kadang Pandhawa sedayanipun sinungkuyung kelawan para kawula tasih kula sampun saged nampi kanugrahan. Kanugrahan menika wujudipun weda ingkang dipun wastani weda Jitapsara lawan weda Bagawat Gita. Ingkang dipun wastani weda Jitapsara menika tumapak ing Baratayuda utawi perang ageng Baratayuda Jaya Pinangun. Lah menawi Bagawat Gita menika piwulanging satriya ingkang kedah nindakaken jejibahan brasta angkara murka boten kenging dipun ribeti kaliyan raos menapa kemawon wonten tetembungan tanhana dharma mangruwa teksipun bebener menika inggih bebener boten kenging dipun slewengaken kangge tumindak ingkang nalisir saking paugeran. Mekaten Koko Prabu. Inggih Yayi. Nah menika ingkang sampun ngertos lan sampun kula babari kawontenanipun Jitapsara miwah Bagawat Gita inggih namung ripaduka Yayi Arjuna. Yayi Arjuna wonten timbalan iki ngadhawuh Kanjeng Koko Prabu. Kaya wis tak dawuhake rikala pun Kakang kelawan Siadi ana kayangan Suralaya. Inggih Koko Prabu. Wiwit dina iki nganti tumapaking perang gedhe Baratayuda ing tembe Siadi ora kena pisah kelawan pun Kakang. Inggih Koko Prabu. Werkudara. Kresna kakangku apa? Mengkene ya Yayi. Sadurunge pun Kakang bakal paring dawuh kelawan Siadi ibarate wong gegawa
iki Pandhawa ora saya enteng saya abot. Luwih-luwih tumrape Yayi Werkudara. Sesangganmu abot. Ibarate wong angkat junjung nek kuat tak angkat ora kuat tak broke. Lho, aja ngono. Yen to si Adi mengkono tegese kowe arep endo saka jejiban luhur mau. Lam-lami saking menika monggo Yayi sumene sawetawis. Werkudara mengko ana babab wigati sing bakal tak dawuhake kawan si Adi. Ya aku manut. Monggo Yayi, kula dherekaken sumene sawetawis. Monggo Koko Prabu. Nalika ngarep pun Kakang wis paring dawuh karo si Adi ibarate Pandhawa kuwi wong gegawa ora saya enteng saya abot. Sebab sing bisa mung nendraning pun Kakang mung kadangira Yayi Arjuna. Iya. Mula aja kaget yen to si Adi iki mengko kowe bakal nyumurupi lelakon kang gegirisi. Ora wedi. Lelakon apa wae aku wis tau mlangguli. Ya syukur yen to pancen mengkono. Dadi Werkudara kowe wis samapta gati sawigung diri. Ya aku ngestake dawuh bagus yen to pancen ngono. Coba semenia sawetara. Ya, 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 ya. Piyak-piyak. Ora ngono. Piyak-piyak ki ning apa? Enten tamu. Tamune sapa? Kula. Lho, nek dapurmu iki lho. Nek nganggo piyak-piyak lho, mengki yen. Piyak-piyak niku nak pratandha enten tamu. Iya, kuwi bener. Piyak-piyak kuwi ana tamu. Kuwi nek ning kraton Ratune Lenggasinewaka, para wadyabala padha ngadhep piyak-piyak iki padha miyak lungguhmu iki ning daya. Lah iki ning ngora-ora kaya ngene kok lambemu piyak-piyak iki. Tembok piyak iki sapa? Nggih pokoke ning daya. Lah ya tamune iki sapa? Menika wonten Narendra badhe pinanggih kaliyan panjenengan. Wah, jan gawa napa-napa le. Saestu kowe mboten oleh-oleh dibuntut taplak. Dapurmu Ratu kok nggawa taplak iki. Saestu kuwi sapa? Narendra Ngasinan. Lah. Ratu Ngastina Prabu Duryudana. Oh, Yayi Prabu Duryudana. Heeh. Ya anu nggih. Lah karepe kersane arep apa? Duka, kula mboten ngertos. Oh, ngono. Nggih. Wau pun ngendika kalih kula. Truk. Kok Prabu Kresna wis wungu. Pun aku. Pun jam 09.00 wau. Ajeng ngejog napa pripun kula ngaten. Wong edan. Loro apa? Coba semingkira luwih dhisik ya. Koko Prabu Dwarawati ula ingkang sowan. Yayi Prabu Duryudana sami karaharjan nampa paduka Yayi. Inggih, awis saking
kasembuh berkah pangestu paduka Kanjeng Koko Prabu Raharja pisuwan kula. Sajak wonten wigati menapa Yayi Prabu sumengka rawuh wonten madyaning Makambang menika Koko Prabu sajan kemawon. Kula sampun sawetawis dinten mapan mesanggrah wonten ing Jalatundha menika ing pangajap kula kepengin inggih menika mungu nendranipun Kanjeng Koko Prabu Dwarawati. Nah, nyatanipun paduka Kanjeng Koko Prabu sampun kepareng mungu anggen paduka nendra. Rene paduka Kanjeng Koko Prabu menika setunggaling pamong kedah adil. Liripun Koko Prabu boten ketang namung sak kedheping netra monggo Koko Prabu. Kula dherekaken rawuh dhumateng negari Ngastina. Menika kula badhe ngawontenaken pahargyan ageng-agengan. Badhe nyungga-nyungga rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Mangger miyin. Pun Kakang badhe kaboyong dhateng negari Ngastina. Inggih. Perlunipun menapa? Sakmenika blaka kemawon. Yayi Prabu kagungan kersa menapa menawi kula kaboyong dhateng negari Ngastina. Koko Prabu. Kula sampun nampi wangsiting Bathara. Menawi Koko Prabu sampun wungu saking Rendra kepareng rawuh dhateng negari Ngastina. Ibaratipun ampeyanipun Koko Prabu Kresna menika tumapak wonten negari Ngastina. Ing benjang Baratayuda Jaya Binangun kula badhe ungguling ayuda. Oh, ngaten. Dados Yayi Prabu Duryudana sampun netepaken menawi Baratayuda menika dados Koko Prabu dados. Nggih. Nggih, Yayi. Pun Kakang katemben kemawon nampi nugrahaning Bathara. Menapa ingkang kula sedya dipun keparengaken dening Gusti. Lah, sakmangke ngaten Yayi. Pun Kakang boten badhe kawratan namung kemawon Yayi Prabu cobi keparenga menggalih kanthi wening sarta kula aturi milih. Liripun milih kados pundi? Yayi Prabu rak sampun jagekaken badhe tumapaking Baratayuda Jaya Binangun. Inggih, mekaten. Ing tembenipun Yayi Prabu Duryudana badhe kabiyantu Ratu Sewu Negari sak gegamanipun kaliyan dipun biyantu Ratu setunggaling kula. Monggo kula aturi milih. Salah setunggal Yayi monggo. Mumpung menika pun Kakang kaiden dening Gusti. Menika wiwaraning kamulyan tasih binuka dening Jawata. Namung menawi Yayi Prabu sampun milih salah setunggal boten kenging dipun lintokaken. Monggo. Ratu setunggal Koko Prabu Kresna kaliyan Ratu Sewu Negari jangkep sak gamanipun. Mangga rumiyin. Badhe kula manah rumiyin. Kriyen dipikir sik sing penak. Dinam-nam dining-ning tenan. Ampun ngantek kleru le milih. Mengke nek kleru le milih pengen entuk anduk cilik kali sabun. Boten sekeca penggalih riyin. Inggih. Nggih, Koko Prabu. Sampun penangge nalar kula. Nggih dosudi Yayi. Ratu setunggal Koko Prabu Kresna kaliyan Ratu Sewu Negari jangkep sak gamanipun. Nggih. Yayi Prabu pilih pundi? Kula pilih Ratu Sewu sak gamane. Yayi Prabu midhanget piyambak suwantene ngakasa gumaludhuk guntur ketuk meracih naning menapa ingkang dados panyuwunipun Yayi Prabu kasembadan ing benjang Baratayuda paduka badhe kabiyantu Ratu Sewu jangkep sak gegamanipun. Matur nyuwun pamit Koko Prabu.
ganti Kakang Kresna dipilih karo Kakang Duryudana. Mati bareng tak wujudi. Ora bakal Prabu Duryudana kok pilih ratu siji mesti pilih sing akeh. Ning Siadi aja banget-banget kok mung percaya karo Prabu Duryudana. Prabu Duryudana ki ratu ora kena kanggo paugeran. Coba dinteni sedhela. Piye Prabu Duryudana dadi ning lelakon iki mengko? Dawuh nggih. Kados pundi anggen paduka boyong kawan ingkang Raka Sang Prabu Sri Bathara Kresna. Berkah pengidunipun Bapa Penemban Begawan Durna. Kula sampun angsal damel. Angsal damel nggih. Nggih. Sampun kelampahan boyong kayang Kang Raka Prabu Kresna. Sampun. Lah lajeng Prabu Kresna pundi? Mangke riyin. Niki wau kula kapuri milih. Milih dasundi. Ing antawisipun Ratu Setunggal Koko Prabu Kresna kayan Ratu Sewu Negara. Sak gegamanipun kula kapuri milih. Jalaran menika sampun nyaketi Baratayuda Jaya binangun. Lajeng pendhanipun anak Prabu kula milih Ratu Sewu. Wah, lho. Wah! Wah, tendi tonggen anak Prabu. Kenging menapa paduka milih Ratu Sewu? Wah, lole. Lola lole. Lole ora mati gawa ngalor kidul. Mikir. Mikir pripun? Ratu siji arep digdaya dikaya ngapa? Karo Ratu Sewu menang ndi? Ganep sak gamane. Walah nggih tenan niku diapusi. Diapusi piye? Mangke riyen. Menan pilih Ratu Sewu. Nggih dirubung Ratu Sewu mongko ratune pekok kabeh. Ora iso perang ning karemane ming turu mangan karo royal ora to. Piye kuwi? Ora. Kono jera betah melek. Benten kanjeng Ratu siji. Prabu Kresna. Kresna niku sinten? Kresna niku Bathara Wisnu mengke pun Tiwikrama. Wujud dadi Bala Srewu. Ratu Sewu niku didak kletes-kletes bongkok kabeh. Klentu nggih, Pak, keparat. Pangapunten Koko Prabu. Wonten menapa Yayi? Kala wanggen kula milih dereng kula manah kanthi wening Ratu Sewu kanjeng Ratu Setunggal sakmenika Ratu Sewu kula wangsulaken kemawon Koko Prabu. Kula pilih Ratu Setunggal Koko Prabu Kresna. Sampun kula pilih Setunggal kemawon. Ratu Sewu kula wangsulaken. Kula mboten kuwat ngingoni. Saestu Koko Prabu. Kula rintu paduka kanjeng Koko Prabu kemawon. Mangke rumiyin. Nyuwun pangapunten. Prabu Duryudana ki ratu apa cangon? Yayi, kula aturi enget to. Lati lan pakarti kudu nyawiji ucape batine tuwindake kudu padha nek iya nek ora ya ora. Mila Tresna menika mboten tentrem jalaran ratune ora duwe adeg-adeg. Kala wau kula rak sampun matur, Yayi. Menawi Yayi Prabu sampun milih salah setunggal sineksen isine jagat, Yayi Prabu lagi midhanget ing akasa gumaludhuk. Tegesipun sampun boten saged dipun lintokaken. Sampun
Kula lintu ki mawon. Kula tombok pinten mawon purun. Sing kaya barang. Iso ke tombok. Nyun pangapunten Yayi, mboten saged Yayi Prabu kedah narimah. Tembenipun Yayi Prabu menika benjing badhe pun biyantu Ratu Pengpengan Sewu Negari. Sampun setunggake mawon Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Ratu cangkeme menclame. Ketanggor Alguju. Yes. Ratu cangkeme menclame dugang. Aduh. Hah, jan. Kathokku malah suwek. Wong edan, aja kirib-kiribeti. Parat aja gembira ndasmu Werkudara dupek kowe kaidhet dening Gusti ditunggone karo Prabu Kresna elinga besok balaku akeh ratune 1000 genep sak gegamane ora urung para Pandhawa lebur tumpur tanpa dadi cangkemmu. Yudha isih besok tak cicil saiki sakarepmu. Werkudara wong kang kaya kowe pamer umuk penduwene kadigdayan yo enten ana sawetara aturke kawan Koko Prabu Mandura dadi apa kowe